Sapi Gus. Kamu mencet telok terbaru. Nggih. Dalem. Wah, banyu anget kan Arjo. Nggih. Pun pinten kula nuwun. Nggih. Nggih, insyaallah. Sapi guys. Wah, wow, luar biasa. Aku wingi jaran bareng urung enek bak wis jarani 5 15. Oh iya iya iya. Napa? Wis kurang jembar makanane. Kugu betah sing tinggal. Kurang tekan, Mbak. Kurang tidur nggih. Apa kurang tidur? Makanan ora tekan. Lah tekan ya. Pandane ngasih jinjit-jinjit. Wah, tekan. Sing brendu ya, Mbak. Lah. Iki sapa? Iki lagi sapa? Iki nek sita-ita kene bibitane iki pengen nek iki sik penyemar. Buare metu sak mbok gedene no babon. Ya iya nek ora kok ora loro no. Ora kok kene yo. Ini sange mu dini yo. Pringkuku. Nang pakan apa? Nang omah. Ya ngene kale bre nyang omah-omah iki tapi di jebak omah sik urung go nyang pasar. Oh. Iki nek bibitan sak boleh lho pasane. Iya. Sak boleh kan. Sapi ini luar biasa ini. Nggih. Kene timbang aku rusak gimana, Nur? Luar biasa ini. Makasih. Sapi jantan dan betina ini. Di pedesaan lur. Pedesaan Pacitan. Cerah sekali pada sore hari ini setelah hujan ini. Hujan debat. Sapine lolo atau titok? Alah le, apa Mbah? Ngomo. Kepetelo pirang-pirang weh. Pedesku ning tak gletruk apik, Nus. Ini dekat tanaman kepela. Sapi ini itu. Oke, Hono. Perpirang kilo. Galang kan ora kawa. Ora ana kadhe diecen kene. Nggih. Yasinan. Ketelo. Godhok napa? Godhok ya digoreng, Dek. Ora enak yen enak. Duka. Nah. Gogole megang gua kita kene. Lah kae wis kok kare jimo ini. Lah kae jimo. Oh iya, iya. Lah bareng wae. Kae nek meh bareng lho, Mbah. Lah mikol pacul mangi esuk. Lah mikol pacul mangi esuk. Iki tak gedenge telo. Nggih. Video ki lho Pak. Bapake misak video Pak. Video Pak. Ya anu ke Pak. Sapa Pak Anu ka Jasu Marono Marono ya to? Kok koni Asu Marono elek lho. Semua pasar dalan iki Asu Marono. Nggih, matur suwun. Oh. Nggih. Kapan-kapan mawon. Oh. Ajeng nopo ndi, Wow? Ramban. Ah, mbok nggih. Tak ketan kabeh mulane. Nggih. Marai telon ketan piye enak ngono. Ora
Terus mriki Bapak selama setahun nek kerboka titik lengganan iki wis pas, Mas. Kayak payar gawe patuan kok. Ini cekap kandang sapi dur. Lah kowe nek arek kene telung sasi ono rawu sapi. Heh? Arek kene telung sasi ono rawu sapi. Lah wis berarti 3000 no, Mbah. Heh? Berarti 3000. Lah iya. Persis ala bibit bapak biyen loro. Iya persis. Papat. Sing ageng nika? Nggih. Oh. Santai lo. Tak biji ya. Di pedesaan Pacitan sedulur. Ikan kambing. Kambing yang 5. Bikin mawon. Oke. Sekilo rongon lo cah semene iki. Iki sekilo rongon. Apa ne? Sito. Lah apa bener ke telah sita 6 kilo ke? Ora iki sekilo saon. Nggih kata wis. Basa iki. Aja digowo ya. Tinggalan. Ora titen. Ora titen. Apik-apik wae aja digowo.